Negara Traju Tresna sapa kang dadi arep? Iya, aku Tumenggung Amisuna. Tumenggung Amisuna. Iya, panjenengan bener. Mangerteno yen aku sing kajibah dadi cucuk nglaku bakal bondo Anoman Rama daya pati bakal tak jeblosno ana ing pakunjaran. Ayo bondon Anoman selagine jeneng sira bisa nglangkai bangkene Ngontorjo ya lindu pertolo. Ya ora prababang wetanane. Sedina ke satri ya menentang loka. Dodo muntap lir kinetap. Lir kembang ora wari bang pasuryaning. Ana dodo muntap leno tinebak. Pasuryan lir kembang ora wari bang. Diladalah Antarja ya lindu bertolo. Iya aja neparan abot aku kadung saguh dadi jusuk lagu. Ya aku Amisuna sing bakal merantasi gawe sepiro kadek dayamu sepiro kasudiramu peno dalan tak rangkete tak bondo ning Anoman Rama Dayapati yen bisa kasil ya aku bondo Anoman gedhe ganjaraku. Punakawan proyek kan barek Punakawan. Pendoro nek musuh pendoro. Ayo. Wah. Wingi mari njaluk sepuro dina riyaya saking gawe dodol maneh mongkon sing gawe resik kok ate apane tak odot udelmu kon kok. Mbok ala wong iki. Sahohahi. Kurang ajar sepiro kasudiramu sepiro kadik dayamu Amisuna ya aku sing bakal bondo Hanuman maju tempel ngrengat dasmu kelakon. Oh, nyoh tampanan awas. Didono nang sing enek bapak cekep. Awas ya. Merdeka. Wah alah. Ket mangkok tak ringekno parikane kok Indonesia merdeka. Ya ya. Ngasane mlangkonku ki. Wah sawangane kawan. Iya, wis akeh kok. Tampan tak gorok kon yo. Antarja aja neparan ya aku Antarja ya lindu pertolo. Perang cara apa? Perang cara dugangan ya perang gagak. Wong kanca
perang cara dugangan. Kendhange sing ngaplak kempule gemek tarung, kenonge sing nguntas sarone sing ngetes pekinge nenes. Sindene jange ketok jange glendang. Glendang apa gak tak bayari meneh sok. Sing hati-hati ya. Mbah kalah sepiro kadigdayamu sepiro kasudiramu tokno kabeh kadigdayamu iya pecah dasumpet perhatian Mas operator mik saronya agak dikeluarkan dikit nurut cedekno ya balungan kurang mongal titik bangsat kurang ajar tak saut luput tak gayuk tuno pelayumu brosot nyusup ndusel nang sinden-sinden aja apa sing mbok pakne ya iki ajiku welut putih bangsat gak mergo ajimu welut putih sing mandi pancen tanganku sing luput tak gawe nyekel tangan opo gawe nyekel kok luput kakak tak nguwek barang sing gak nuduh.
keperecet kulit gedang. Sopo mbuak kulit gedang ngamuk. Gak urungane sing ngenong iki. Wes. Jeneng oleh murah duweni unggah-ungguh oleh murah duweni Subasita lan Tatakrama ingat asing pendaramu perang kalah pendaramu kasor ing yuda Punakawan tambang guyu-guyu ecek-ecek beso-beso ning ngarepanku ceklekan tanganmu golan bokomu surak-surak bengok-bengok ngenyek kalah pendaramu iya Punakawan ngujluk Punakawan gendeng wadah mun atik plak-plek non iki ndasno duduk cor-coran non berengat ndara kula tumenggung Amisuna anggen kula surak wonten ngajenging ndara kula tumenggung Amisuna kala wau mboten ateges kula menika ngenyek kalahe ndara mboten ateges kula menika ngasoraken juritipun ndara malah kepara kula nyukani semangat Ndara alias nyerporteri Ndara lho ngekeki semangat sangat cecek sangat ngenyek ngoten niku salah paham non ngoten niku salah tampa salah paham salah tampa padahal cak tampa durung karwane salah lho bangsat kurang ajar mundur tak sumbarane ing atase Ngantarja anoman-anoman bisa ngalahno ya aku tumenggung Amisuna sepira kadik dayaning Antarja penteyak kaya engkek kurang pantek miyatane tandang lho ala tan murupi Ndara Antarja niki putune ula luwuk non
kathah mengsah pejah boten dipun tempeling boten dijotos boten dipun ticak lho lah mati diapakno didoni mawon pun bosok lho duweni piandel apa Ponokawan Antarja lho wong putune lolo are upase niku mandi kepati-pati mboten ngarah nek Ndara Amisuna menang kali Ndara Antarja wis aja nyilih to pokoke sepira kadigdayaning Antarja sepira kasudiraning Antarja ya kondang lindhu Pertala sahohahi Antarja aja kenanggep tiba sepisan terus tinggal gelanggang colong mlayu ya aku tumenggung Amisuna yen panjen aku bisa bondo wiyaksana ning anu tak jeblosno ning pagunjaran gedhe ganjar aku iki walah ganjarane tok ae sing ketok wajibane kudu sing abot apa maneh ketok ganjaran walah bangsat ayo mara maju legane atiku wong kalah kok ora ngakoni kalahmu ya aku Raden Antarja Lindhu Pertala putraning Kanjeng Rama Werkudara najan wis anoman-oman ya aku sugih tanpa bondo wong luruk tanpa bala sekti tanpa ajiwa menang tanpa ngasana yen pancen Amisuna lanang sejati maju sing kaping pindho kelakon tak gibeng dasmu tak tekek gulumu tak dengkul dadamu tunjak wetemu gemlendang pandemu melet dilatmu sorgete muncat nyawamu rondo bojomu tak sirik tak kekno Ponokawan umburi cek lega titik alhamdulillah ngoten niku mboten pelecehan ngoten niku mboten etrek-etrek ngenyek-nyek kali Ndara kula Amisuna nek menawa pecah bojo menawa dikekaken kula alhamdulillah ya napa ngoten napa mboten pelecehan sak pol-pole bangsat kurang ajar sumbar cara apa Antarja wong sugih kok tanpa bondo lho belum tahu dia menika kala wau pejangan menika kala wau warah wejangane para sepuh para pujangga biyen mun dipun sepelekaken enten maknane ada makna yang tersirat dan tersurat nek dionjahi nek kangge paugerane urip lho ngono kuwi lho nggih wong sugih kok tanpa bondo sugih tanpa bondo sugih Ndara Antarja mboten sugih dhuwit mboten sugih emas mboten sugih berlian mboten sugih sawah tambak kebon sapi mboten sugih cek mboten gaene bank lho lah sugih apa sugih ketentreman arek ngoten niku nglakoni sabar tawakal jembar segarane gedhe pangapurane masih ana wong benci nggih dibeci mawon lho masih ana wong eluwek nggih diapi ya masih ana wong iri nggih dipek disone diclondhoi mawon masih ana wong gawe panas nggih mboten tenang mawon sabar mawon mboten kados sampean lho lha nek aku sampean niku napa wah Allah dik-dik panas sayatine jengkel ayatine digumbul wong apa gak tau waduk auzubillahi min dzalik kok jono umat pikiran sing kaya ngene digumbul wong apa gak tau waduk ambek tangga ya sepurane gak tau wawuh ambek kanca suudon curiga sing gagah ambek dulur ya gak rukun dikek kumpulan apa resek ngoten niku padha karo ngincipi gene neraka gene neraka sampean gembol ngalor ngidul riwari sampak koyo seteliga ngoten cara ilmu sampean niku nggih amit sewu ilmune wong gendeng ilmune wong sampel ilmune wong kocluk ilmune wong gak tapek Jawa arek dapurane ngene iki adune dijoto sae cek nyonyor cocote bangsa kurang ajar Pendoro dijotos-jotos temen mujane mrene mboten lapo mrono gak wurungane diwales ndusel nang sinden kene ya mumpung bededeng iki
Embuh ket mang tangan gatel, rasane tanganmu ganduk gulu-gulu sing gatel. Gulu melorot guk dodo geten gatel, dodo melorot guk weteng-weteng tambah gatel, ngesore weteng. Iya tambah nemen kemriyek ngene iki. Jange tak kukur iku wedi nek dilirik sinden gak tak kukur ya gak kuat ngempet kaya mengkene, Pak. Ket mang tangan gatel rasane kudu jotos ya. Tapi nek ambek sinden siji maneh tangan gak kudu jotos tapi irung lho ya bolak-balik kok kudu iya kudu sing garai. Bangsat kurang ajar wong sugih tanpa bodo sing kaping pindho wong luruk kok tanpa bol apa maksude wong luruk kok gak duwe bolo lho wong luruk tanpa bolo. Wong sing ngecoki jiwa-jiwa kesatria non. Masih jemplek arek ngoten niku kendel non. Nek ngalor ya ngalor, nek ngidul ki ngidul mboten ate kangge mayang mentole. Mboten kados sampean non. Lho, lah nek aku sampean niku napa wanine keroyokan. Wanine rombongan wanine ajak-ajak kancane. Rek ayo rek ditawur rek ayo rek ditawur rek ayo rek mlaku-mlaku nggone pondok. Yo ya. Pertondo sampean niku cara jago kate. Jago kate panine kluru nduk kandange dhewe wani silit pedire biasa narek diapurane ngene mesti mencel guneme. Omongane esuk tembe sore dele esuk tembe sore dele esuk tembe sore dele. Dikongkon durung karan mare nyambut gawe wis ngitung pira olehane pira ndit-nditane dadi kakean dan bulet lek wis bulet menone ku rajane wong bulet persis welut bodokan. Dikek kumpulan opo mendhi tendai gak tegal. Nek dititipi dhuwit mendhi disunati, nek dititipi omongan mendhi ditambah tabai. Adune dijotos manis cek nyonyor. Gak butuh wejangan bangsat kurang ajar. Antarja. Wong perang tak embakno satu yuda satu kewan yuda tarung cara pitik genten-genten ambluk genten ketinjal. Sepisan tak sepuro ping pindho kala merta ping 3 ning pengadilan surga ginuga kinayu nganajanto mangkrak gelap. Ngadewa kaya kuwung sedeng peningalmu. Kecandak sebetno bumi jengkelang balik marang ajal kamulyaanmu. Ya aku Amisuna Antareja budi tak sembatane ngamuk tak kembali majlubku sing kaping pindho beber kak senjatamu awas sing ati-ati
Yo, sing hati-hati. Kasengten. Ngondoljo Anoman Rama Dewati Blatal bedet parang kurang ajar wis
tosi maneknya dipengiro kakule kocap kancane to bubar melawet kowe sapudaring pelataran kaya Gabah Sinapurwana prajurit saking negari Traju Trisna ya Traju Timbang nalika semanten munduring Amisuna ancak Ugra Yuyu Griwa andhatosaken muntaping patih dalem negari Traju Trisna ya Patih Pancatnyana Sagiri suta pawakane mripat mencorong kaya senge kembar cangkeme ngablak kaya lenging guwa modot nganan ngiring siunge sak pedhang Sukayana gedene sak depa dawane yen to sinawang kaya dening baya kang lagi mangap saranduning badan mawa sisik biru wernane Kama biar jumlor kowe ndaru jejagon yen to sinawang saking katebian. Ing kono Patih Pancatnyana gero-gero tandange gembira gumulung kaya singalodra nglebur bumi saja. Ladawa. Lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Kuda lari jangan diburu. Selera orang. Siapa tahu siji wong siji prain mesti siji kesenengane. Ya. Apa maneh selera makane. Ana wong sing seneng esuk galegone gak ngemplok rawon. Wong jenenge selera. Ana esuk galegone gak pecel, awan pecel sore ya pecel wong jenenge kesenengan. Tapi wong jenenge sipate wong mesti duwe sifat bosenan. Petak-petuk susu ya waleh. Ya. Mangkane bener ulang-ulangane sing gampang iku apa. Masih tuwa ngono tak eling-eling jarene. Gonok barang enak nek gak barang sing arang-arang. Kepethuk. Gonok penjit legi nek gak penjite. Tangga mbok alah. A'udzu billahi min dzalik kok jek ana umate pangeran sing kaya ngono. Sing diendik-endik kok barange tangga ya. Enak bae ya. Jange ngethuk kok gak sida iki mau. Ngono nek direkam lak ngeget-gete wong. Ya. Ya. Aku njaluk sing pinggir dhewe. Sing loro iki nyandi lah ngono. Lah iya.
wayahe metu Mas Mojone tambah tinggal lunga. Ya. Gak pamit nang ndi-ndi, tapi nek ndelok suarane kok kene aku wis hafal. Sing situk. Ya. Arek. Aja rame-rame. Kene iki bolak-balik krungu aku apal karo wekku dhewe rek. Wah. Ya. Jalan pelan-pelan. Ayo mas ngecanda. Badanipun Sang Gatotkaca wit badan kadya waja. Eling-eling Sang Gatotkaca duk nalika lair ginodhok wonten ing kawah Candradimuga pinaringan adon-adon lan Surapati ing gegaman. Netra Kumala brengose kawat blendrat. Gulune pipa ledeng pundhake pedhang baune klewang driji gunting penitis baka ngelumpang kentheng. Tungkake kaya dene pecok. Ing Sang Gatotkaca uga kasinungan Kotang Antakusuma. Apa ya ning Kotang Antakusuma bisa
mecetat tanpa lar mletik tanpa sutang tur malih anggadhahi trumpah madu kacerma yen to ngungkulana gunung angker pendhita Tapa isa dadi tawar Gatut Kaca melesat dhateng dirgantara sang putut Guritna tandange kaya dene bledhek mangsa ketiga sajae iki sapa Raden Gatut Kaca mudhun mung kaoh lekane ngati ratal ya aku pancatno sapa ruwek dipasang suangan iku ruwek mbok alah lolo duduk dara tibane sing umum arane Ndara Gatut Kaca iku angkatan udara tibane tiara Selamat mumpung durung konangon. Ya. Loh, iki tunggale. Iya. Aja neblok-neblok awakku nek durung petuk barang gembuk. Aja neblok-neblok awak nek durung petuk barang gembuk. Noblok pojokane kok enak ruwek. Iya.
Wrestina maluncana karna karni suku loro watekana marang sawiji wiladalah bubar melawet kowe sapudaring plataran ya kaya gabah sinawur wono wadya bala saka negara Traju Trisna. Oh, pancat nyonancak ugrami suna yuyu griwa mundura ana ndi Anoman Gatotkaca lawan Antaja sepira kadik dayep. Oh, ya aku Bambang Setijo sing bakal ngrapungi jeneng sira anak Pandhawa ladalah. Rama Dewaji kaya menapa dene kula ingkang nyarirani wonten ing Klagan Perang panjenengan gendoli panjenengan kandhek lampah kula. Duh Rama, iya nggih anakku Setijo ibarat rebut balung tanpa isi. Yen to jeneng sira bakal merantasi gawe ning Klagan Perang. Sing baku jeneng sira kepengin gaduh Ponang Wayu ya kepengin antuk muduning Ponang Wayu. Ih, mekaten Kanjeng Rama. Jeneng sira yen to nyarirani ana ing Klagan Perang, lak ya malah kepara geseh kelawan apa kang dadi sediamu sekawit. Setijo bab Anoman lan anak Pandhawa pun Rama sing bakal ngreka daya. Mlaku ngidul paraning yen to jeneng sira wis pethuk wana sing darani Krendayana enggal semedya enggal nenuwuna marang Gusti kang karo jagat ora-oraning jeneng sira bakal antuk nugraning dewa perkara tumbal sarta pitukon anggenira nampa Ponang Wahyu pun Rama sing bakal ngreka daya. Oh, Anoman bakal tak gendam dina iki uga Setijo nuwun tambah pangestu Kanjeng Rama kula badhe mertapa wonten madyaning Wana Krendaya. Nalendring Ndrawati Prabu Kresna ing kono ya ngrapal aji panggendame jiwa. Apa daya perbawane ngaji panggendame jiwa? Yen to den tamakaken mestine kang ketaman Lepya Purwa Daksina malik manane minger kiblate kalebu
Sang Anoman Rama Dayapati kang nalika semono sekawit oleh tansah kukuh. Apa kang dadi sedyane ora gelem den utus Merjaya Prabu Puntadewa. Ewa semono saka dayaning Nalendra Ndrawati ingkang sugih reka daya ngrapalaji panggendaming jiwa tumama dhateng angganipun Sang Anoman Rama Dayapati padha sakala Sang Anoman mingkerke blating malik manane jagat jesene. Oh, Anoman. Oh, daya ngaji panggendame jiwa. Negari Ndrawati Prabu Kresna tumurun saking antariksa ngrangkul dhateng kula pun Anoman iki pun Rama Dayapati sinuwun. Ya Anoman sing gedhe pangapuramu saka tumindakku kang nalika semono nuruti pamuthaing putraku si Bama Narakasura ya Bambang Setija kepara panjenengan ingsun Lepya Purwadaksina. Nganti lali marang jeneng sira Anoman Rama Dayapati. Waduh sinuwun. King menapa yen sampun pirsa yen to anak anggir Bama Narakasura menika angkara kok panjenengan belani. Malah kepara panjenengan tega mentala dhateng sinuwun Prabu Puntadewa badhe kaperjaya kinarya tumbal anggenipun Raden Setija inggih Bama nampi wujudipun Ponang Wahyu. Aduh, iya Anoman. Ya saka tumindakku kang kaya mangkono aku keduwung, aku rumangsa getun marang jeneng sira Anoman tur maneh. Ora ana bedhes sing gedhe lelabuhane marang ingsun Nalendra Ndrawati yen ora jeneng sira Anoman Rama Dayapati. Yen aku nganti lali kelawan Anoman, yen nganti aku lali kelawan Prabancana ya kapisenggana ibarat kacang lali marang kulite. Lho, kok panjenengan saged ngendika kados mekaten? Anoman, ibarat kacang lali marang kulite, umpama kacang lali marang lanjarane. Mangkane klemben roti-roti ya Anoman. Sing biyen ya biyen, sing saiki ayo padha hati-hati. Nggih. Kula namung ndederek. Yen teleng bab lelakon Duk nalika panjenengan ingsun dadi ratu ana ing negara Ndrawati, duke ngene. Negara Ndrawati mung saka ibah amanahmu. Nggih. Lajeng panjenengan enget lampane kang sampun kawruh. Lah iya, Kang Anoman. Jas merah. Lho iku ana pitutur ngono, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Wah, adik parian Yahmene. Sinuwun, lajeng kados pundi? Nalika semono jeneng sira madhek ratu ning negara Ndrawati juluk Prabu Wanarasinga. Ya saka niatku kepengin ndolek titi sing Wisnu sak sedane Prabu Ramawijaya. Sandanganing Pok Enggo lan Pok Agem
jeneng sira wujud ratu ning Apraen Bedes aran Prabu Anarasinga ing negara Ndwarawati. Ya mungkin Arya Jalaran anggonmu bakal ndoleki titis sing Wisnu nalika semono ora ana sing pok upadi mung kejaba Raden Narayana putra saka negara Mandura. Mongko Narayana nalika semono duweni pacangan lan bakalan kepengin ngrabi Dewi Setyabama. Mungkin Arya Jalaran anggonmu kepengin ndoleki titis sing Wisnu nganti jeneng sira bakal kepengin ngrebut Dewi Setyabama calon garwaku. Iku mung sak derma Jalaran bareng jeneng sira wis ketemu kelawan aku ning pungkasaning rembug. Jeneng sira sakjane ngono ora kepengin ngeroyok calon bojoku si Dewi Setyabama ya awit saka penginmu manunggal lan nyawiji labuh labet marang tanggaling Bathara Wisnu ya Raden Narayana. Temah sandangane Prabu Bathara sak kabehaning pok serahno kelawan aku banjur tak agem. Banjur jeneng sira paring tetenger nunggak semi lan asmaning Prabu Rama Wijaya ya aku pok kuwene tetenger Prabu Bathara Kresna duke ngene. Ih. Mila panjenengan imut lelakon ingkang sampun kawuri. Iya aku eling bekne lali. Nek lali ya wis babah kono. Gusti kang nguningani. Lho sing nyatet iku sing ngecet Lombok. Anoman lho nindih mangesaken dawuh. Lajeng panjenengan cariyos ingkang kados mekaten. Mula saka kedungku saka Anoman duh Anoman. Yen pancen aku lali karo Anoman kaya ngopo siku dendaning Jawata kang linangkung yen wis weruh negara Ndwarawati sakukuban iki saka ibah lan amanahmu. Aku nganti lali karo Anoman gedhe bebenduning Jawata. Saka rasa keduwungku kelawan jeneng sira lan saka tresnaku kelawan jeneng sira, ingsun bakal paring tali asih. Tali asih. Bek menawa bingkisan lebaran pun wingi lan. Ya ngono. Tak wene wujuding inuman kang sarwa mirasa. Supaya jeneng sira bisa sumringah lan seger saranduning badan. Oh, Anoman tampan ana kabeh. Oh, sendika dawuh Raden.